Dik, awakmu wis. Wah, siatos sini ki opo to ki wis sitok to ki awak iso watos. Teng. Tapi ngene, Teng. Piye? Aku cek penasaran no, sing critamu mau tenan pura to, Teng? Tenan, Pakdi. Wonge jan ngeri, awake kuwet keker. Dan yo nek nggo Mbak Vina Brut yo ancen cocok di anakmu kuwi. Cuma yo beda kelir lah, beda kelir gampang. Ora apa-apa. Beda kelir ora apa-apa, Cek. Ora apa-apa. Papan catur kae lho, Peng. Dikerubungi wong akeh. Padahal kuwi abang goblok iki putih karo ireng lho, Teng. Jaman biyen memang warnane abang kok, Dik. Kuwi ireng putih iki yo nembe-nembe. Bener sama kok bener. Wis sing penting tambah 100. Tambah 100. Aku saiki papan catur kuwi lho. Abang. Raimu ah. Bosok tak kuwi. Ireng mbek putih kuwi dikerubungi wong akeh. Wong loro sing mentelengi, sing liyane ngrubungi. Dadi nek Vina putih, Vin Brut ki lho, anakku putih karo kuwi tok kesatriane kuwi mau ireng kan rak masalah. Ora masalah, Dik. Toneh kan zebra cross. Zebra cross kuwi didedak wong lho. Sing liwat nang zebra cross yo akeh. Iki kan bermanfaat lho, ireng putih. Ha. Iki engko insyaallah anake iso bermanfaat nek dadi memang. Maksudnya piye? Lah kan jare bermanfaat. Gonteng iki mangkakekane ora. Tapi ngomong-ngomong bejetanmu ya enak. Lah wis mulai kulino ngene ampun jan sak amene mijeti ampun. Ngerti dhewe to, Teng. Aku ki napa tujuanku kok njudukke anakku. Karena aku dhewe ngrasake raga kuwi semakin tuwa. Iya bener. Kesehatanku semakin menurun. Bener. BPJS rak duwe kok teke ngono mangsane rak di BPJS aku enggakno tak wedeni kuwi rak di BPJS. Bojoku tak kon ngurus ora iso. Lah iya. Ya wis ning iso ngene sinyal angel. Bener. Ya mau bojoku mesti ngene tak ngurus BPJS. Oh, Didi tok ndak ngurus BPJS. Sombonge lho padahal BPJS ki bermanfaat lho, Teng. Jarinan bojomu yang meh lahiran wis ngurus BPJS lho. Oh, kan duit sampean lak-lakan dong tak jukuk sak kilak kan. Padha mbek bojoku gendeng kabeh. Wis ngono pokoke. BPJS sinyal angel dene kene daftar aso bujuk. Isa siji. Sampean lha iki meneng-meneng mambune buat kok tai ngene to, Dik. Tak kira kowe rak mambu. Mampu, Dik. Sorry, Teng. Kelepasan kok sithik kok. Lha iki marep napa? Nrempet ngono. Ngono kan lho, mambune buadek sak. Aku yo jengkel kok, Teng. Sik, hati-hati. Sik ya. Ora sampean iki pemain apa? Tak undangke guruku.